Bos SS, Bos Tenda, kanggo Bos SBR Gedi. Mimi Zahra minangkane majikan sing duwe gedong lompok. Mama Daskin, Bos SS, sing duwe karang sinom, Bos SS, Bos SS. Ibarat banyu godong lompong Bos SS, senajan melimbang tapi langka berase. Aduh Bos SS, sampean sing sering bohong, ngomong si saya ningkula langka melase. Kim sing dadi laki pamane Zahra, Mama Zahra sing paling sayang. Majikan nom paling eman. Bunda Al Ripa, Bunda Al Jos, Bunda Al majikan nom. Bunda Al Ripa, Bunda Al, Bunda Al, Bunda Al, Mimi Iya, Mimi Iya, Mimi Iya. Udah ngeres geluduk ning wanya awan, senoku ngenes laki nenjaluk wayu. Yen inget tingkah sampean,
Bapak Tuane Alika. Yeah. Dengan Bapak Tuane Alika. Kula ngebakti nurut ah. Simpenan ya pahamlah. Iya. Esuk uyang ya sing esuk balik sore ta bengi. Esuk maning mendi bae kono. Wahim bae. Ala tobat. Bundanya Osi, bos laptop dari Jakarta Bunda Osi.